Kita kok dalang dalang aduh melok dalang iki aku. Ngapa? Jangkrik dengane kapan ngutang aku 500 wis dibayar dalang iki. Oh ya melok iki neh to. Jek lak duduk iki to, Pak. Masa dalang iki, cah iki ta? Kuwi kapan? Bah, aku tali terus kapan? Ngekapanane jarene mbayar pulsa ra bayar-bayar kok. Lah tapi kan kono duwe bon aku 750. Aku diutang kok ora apa-apa ning kan bonmu 750 aja. Lah tapi nek sampean wajib balekne to, Bos. Lah kan tak cokne berarti awakmu genten diutang 250. Kuwi yo ngono lho, terus ente hitungan lho. Dalang hitungan 250 diitung lho. Jadi kocul kuwi dalang. Dalang rupane kaya takir plontang gitu. Angel melok sampean gah aku ngono ngerti yo ngene lak dalang iki. Mulih aku. Mulih tenan aku. Wis semua. Ora budal. Ora budal. Iki lho aku pomo sesuk ora nyemayani wong no ranyang. Tenan. Lah permasamu sesuk ki oleh apa kok aku lho masuk kok mau sepayani wong. Lah ora oleh kok kuwi njaluk Pak Lurah. Lho, piye to iki? Iya boloke. Lho, aku rene permasamu terus ngejak dirimu tak kon dagel apa ora? Oh, gak. Ora. Lah piye? Lho, aku telepon ku piye to ngene kuwi? Anu tanggal songo songo kosong pura loh lah ya kosong nyawa di apa? Kosong kosong loh kosong ya aku kan ngomong ngabari aku ndalang loh lah aku nyapa teko iki urusannya piye jangkrik loh iki urusannya piye iki aduh orang lagi jelasnya piye loh dek kok kadung lucu ngawak dewe suwi-suwi piye lagi loh genahno lagi genahnya loh ngona orang medun saiki loh saya tau kosek aku genae aku telepon paduka ndoro bayi wah wow, arek melon dagel ta apa eh cukup loro iki karo aku wis lucu iki kok kuwi anu wae ngono kuwi dolan kulit-kulitane dik urung patek mateng kaya sawun tah enek sing kaya ndok bebek sapa Kamitwa Pujiono neng kene iki bolok kabeh saiki. Bolok kabeh. Aja ngedeg-ngedegi lho sampean. Ora ngedeg-ngedegi. Aku genah cetha, telepon mau angkat. Del, ae sae. Tanggal 9 lunga apa gak? Kosong, Bos. Lah kosong aku kei kabar aku main ning gledhug. Apa aku ngongkon pian takon melu aku bayar pian takon dagel ben lucu. Ora mbok kon dagel lho. Oh gak. Kemedun saiki dek ya timbang. Lah kok wis kadung lucu kok malah gak enek sing iki genahe lho Bos, aja lak ngedeng-ngedengi kancane lho amane. Lah genahe bener. Genahe sak ngene kene ya terserah to sesuk kan ya sesuk-sesuk aku. Eh tenan, iya ora rencanane aku ki engko lucu lho. Apik lho ki engko pel-pelane anyar e. Iki sepelane wis apik ngono to. Anyar. Ya digawe nang kene, ora masalah to. Piro to raganmu? Wah, panggung rejo kene pol bensin 10 liter lho. Ngawi kene piro mayuto? Ya Allah. 150 lho PP. Lah bayari sopir. Lah sopir, sopir piro? Sopir piro? Lah pancen kebotan tak terne sesuk. Tak terne. Tak sopirane dhewe. Jajane, jajane. Lah manganmu ora ya 15 ora cukup to, Dok. Lah kene teko kono lho aku mari teko Nganjuk mampir nek semampir 2 jam. Iki lho, gak tuwek-tuwek 75 loro. Balekne kowe kudu nek semampir nek gak salah gaya niliki mboke iki to. Lah iya. Aja ngedeg-ngedegi kancane lho kowe. Beres no aku. Tenan pora? Iya, iya. Heh, salaman sik. Ah, yo kancane. Aku wis dalengi ketir-ketir tok. Mau aku salaman. Apa? Ali-aliku ketut yang ger salaman. Mau copet opo piye kowe iki? Angel iki tenan lho ya. Raja copet to nek. Acarane apa? Wis desa no cae. Heh? Wis desa. Ya wis. Lho. Wis ngresi desane. Lho, salam sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah alah alah alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, bocah tak iso koyo ngono iki lho. Assalamualaikum. Raine rambut jaji. Gek nyapo to kowe? Kowe kok ngelok kancane rupamu kok genset nek ngomongne karo kancane to iki rumah saku. Wong ngomong mbok sing paling tidak muka dimah. Nyapo kok sampai muka bareng lho. Ya ngarep nganggo salam nganggo. Kok iso? Contone ada. Isin aku iki. Lho, nyonto wak. Lah ya iki lho contoh aku sebagai calon Pak Lumrah. Lurah. Lurah. Iki lho sebagai kepala desa lho, Dik. Desa, desa. Wa barakatuh. Lho, eh. Lah mbok jujur. Isinane piye? Kocok kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho, madhep rono lho goblok nyapa madhep. Sing kono lho, hadirine ning kono hadir kono. Nah, lho nontone ning kono ke lho. Lah kok nyapa ngadep kuwi kantor kepala desa nyapa madhep kuwi. Lah Pak Lurah manggone ning kono e. Endi? Wong Pak Lurah ning kono. Oh, berarti pindah rono. Wong arep lamburine kamera kalau Pak Lurah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas, mbah-mbah, pakde-pakde, budi. Lho ora baku letek barang mbok jikok. Lho kabeh ben komplit nelo wonge nek omong ben komplit. Sing nyeluk lah sing nom-nom ora apa-apa ora usah sing tuwa-tuwa. Dalu punika kajatipun bersih desa nggih. Wonten menapa to kok ngawontenaken bersih desa awit ngresiki desane nggih? Menawi mboten resik desanipun reget nggih napa nggih? Lah mlanipun diresiki nggih ta? Sedaya dipun resiki nggih. Kowe iki ngomongne apa ta kowe iki? Kowe iki ngomongne apa? Jare kon ngresiki desane bersih desa. Kene. Anu, enggak mumpuni, terlalu rendah kowe. Anu, terlalu otakmu terlalu rendah. Ngerti lek wis resik ora reget iki kabeh wong cah cilik iki mantau ngerti lek resik ndak reget ngene ben ora reget ngerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha iki, waalaikumsalam. Kelo apik iki ketoke iki lho. Lho. Raine kaya mik musala iki kan. Kowe iso apa ora? Wong ki ngarepe ora. Iya iya ya Mas, maaf Mas, maaf Mas. Hajatanipun menika bersih desa. Napa to tegese bersih desa? Semerap napa mboten? Mesti mboten semerap. Bersih desa iki awake dhewe kudu piye? Desane ben resik kudu piye? Desane didol. Engko tak bacok lho engko malah. Lah jare ben iki aku ngomong apa ora? Ngomong-ngomong masih, ngomong masih nesu. Bersih desa niku napa jenengan kedah ngertos? Bengi iki kok diacakne enek wayangan dalang iki. Aplekane siki. Terus dudu eplekane ya. Ki dawil kasut ya. Oh, alambir tambir makimu. Dalange ki dawil kasut. Ngelokna aku tambir jane padahal dhek jenenge Sujak. Jak Sujak. Mbak King katerno. Ya sembarang lah aku sempenting ngomong niki awake ditanggap adoh-adoh larang-larang. Saka desa ngledhuk-ngledhuk. Gledhuk. Hah? Gledhuk. Ya gek pisan iki ya lumrah lah kleru. Iya. Bersih desa niku napa to Pak Bu? Nyapa kok ditanggapne wayang sakmene mbane? Apike koyok ngene penontone sakmene mbane sebab e apa? Kok enek wayang bengi iki ning kene iki sebab e apa? Menengo kowe, menengo. Ora ngerti apa-apa ngono kowe. Sebab e napa? Sebab e adat istiadat. Adat diengkul. Tinggalane para leluhur kang wis sumare ana ing papan pasarean. Aduh. Awet diuri supaya bledas utekmu omongan koyo ngono kuwi. Ora luntur marang kan. Alah alah luntur iki mbok padhane cet popo luntur. Kemajuan ning jaman lan penora. Aduh. Aduh. Ben ora kregetan marang jelantah kanep. Aduh, malah jelantah. Enak bimoli. Kok malah ngomong jelantah. Iki wong awake dhewe iki ngresiki desane iki sebab apa nek ana wayangan ning kene penontone akeh. Lah sebab apa Dik Precil kok bersih desa ngenekke wayang penontone akeh sakmene? Sebab apa? Sebab enek dhuwit Mas. Lah ana dhuwit enggak mungkin koyo ngene umpamane aku ning kene iki. Contohnya aku bengi ning kene iki sebab enek dhuwit, ora enek dhuwit merongos. Aduh. Diangkrik tenan kok. Waplok ngono ae lho. Isin. Piye? Aku mbah-mbahno ngene iki ya termasuk dhuwit anu. Ora yo bapakku yo kondang aku kan rari iki yo. Ning daerah kene. Ning ke aku kan termasuk dalang bagus dhewe. Kowe lek gur omongamu gur. Kowe aja macem-macem lho karo iki. Ki apa lho? Bersih desa nanggap wayang. Niku napa sebabe? Ngrawone dagelan, ngrawone para penonton sebab kok gur duit, mergo duit kula. Lah ra nek duit ora merongos to, Bos. Wayahe delino arang-arang ya, Dik ya. Eh kuwi lunga. Aja. Delik lunga, lunga deline lunga jian. Lah piye ora ya ngono to genahe kok. Lho kok hubungane karo duit kuwi jlentren ora gur, mergo enten duit ngono lho. Lah ra nek duit sampean gelem rene ra dikae duit. Biayar wong sampean mbane dengkulmu apa piye kok. Bensin kuwi Banyuwangi aku mangsamu. Pokoknya aja macem-macem lho karo geng lho ki. Iki geng lho ki. Geng apa? Genggek iki. Gak maaf. Kita mesti ke anu sing ketua. Daerah kene ketuane awakmu. Iki nek esuk kowe roh. Doh, omong. Kondangku. Ready iki. Wong sing paling disegani. Wo, berarti anggere padha esuk no raine upotok no lho. Berarti lak men metu ditutuli sego wong-wong, mesti ngono. Piye to, piye to? Orang maksudnya yang daerah ini dia di deni. Wah setan di deni. Jadi kayak kok demit gitu apa piye? Maksudnya ini denono. Oh.
Iya toh Pak Dok. Ya ampun lawas barang iso. Motone yo nyapo. Lah aku mbok umpani yo rumahku. Ai. Bersih desa yang penting ngresiki desa. Ngresiki jiwane, ngresiki lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, supaya ora ana memolo kabeh rubeda bisa sirna, mangke Basuki Widodo kalis ing sambikala. Mulake dianake bersih desa ana sing ngarani sedekah bumi. Tegese gedhekke rasa syukur marang panguwasaning Gusti awit wulu pametune bumi sing melimpah ruah. Mulane kudu disyukuri. Mulane dienekke nyadran. Kinyuwun marang panguwasaning Gusti kawan. Karo sing babat desa kene cikal bakal lambakali desa. Kedawan. Nek mutah-mutah ning guri ana lho. Wong kene enek wong mukok dimak. Enek wong ngomong serius barang. Wong serius kok malah mbok entai lho. Kowe jan angel muso dalange gah aku ngerti kok ya. Ene serius mbok entai. Piye penake piye jajal wis manut kono. Awakmu piye? Bersih desa pokoke perangkat desane karo wargane slamet dipek. Ya apa gelem enek jenenge Pujianto. Enek jenenge Kolik. Kok kabeh kon dadi slamet lho. Kabeh sampeyan selamat, pas selamat mleburene kabeh bosok nang kepala desane. Piye ya Jali? Wis genahno wis saiki. Kowe ngentai kene. Ah mongko selamat iki utange akeh. Wis kene lho, pokoke bersih desa ujube tekad wargane karo perangkat desane ayem tentrem ngono ya. Lho apa iso? Lah nyapa to tentrem dijai. Tentrem dicati, tentrem saiki tukang pijet nang sanan kulon. Luwang dukun bayi kene lho ponimah. Oke kene iki lek tentreme dukun pijete sanan wetan enek. Kuwi ora keduwawan to, Jul. Lah piye? Lah piye to cendheke piye to, Bos? Singkat jelas. Bersih desa ujube warga gedhe kalih perangkat desane sami wilujeng titik. Lho lho. Lah kok malah kuwine alune ning ajeng. Wilujeng. Lah iya wilujeng wi alune ning ajeng. Berarti wong lanang tok. Jan angel nek wedok kuwi sugeng susune ageng alah ora dibacur recel iya sampean ra ngerti yo senengane ngentai dagelan mulane nek tetembungan dik numpak uduk ning tengah sawah apa dik wong sak desa ngledhuk kabeh barokah amin numpak uduk ning pinggir sumur wong sak desa ngledhuk kabeh panjang umur amin numpak gled apa ki numpak uduk karo tuku roti, roti. Wong sak desa ngledhuk kabeh banyak rezeki amin amin apa aku gak ya yo gak ta apa ya aku enggak. Kowe mari ngene, mari tak gawe. Enggak. Mari tak gawe ne. Enggak. Eneng bedhug. Apa lah nek wedhug iki nang. Lah ya apa kono. Ya setase tak gawe ne dejangkrik kabeh mbok gawe noe. Ya kudu iso. Eneng bedhug rupane ireng wong sak bledhug tak tungane muteng bareng ngono. Alah. Dadi kabeh melentis, Bos. Kowe enak oleh mlari unul. Ya ngesakno bidane kok e. Kowe rumahsaku perkenalan apa piye? Ya ana jelas. Ada tentang ben-ben kenal Pak Toh iki sapa no Pak anu Slendro Pak De Slendro nyanyi tak nyanyekne iso sampean ki asline jenenge sapa ben kenal ben kenal maksud kulino nyanyi Pak ya kulino no Pak kulino aku ya nyanyi lho kang kuri kok iso ya iso ka iki undagelan bisu kabeh kok genang arep nyanyi kok ya mas ngerti aja tutuk suarane kirek genah aku sing ngono lho kok daerah kene gak enak toko cedhak sing dodol rondap ge apa wong racun iki lho wong kok e kenalan lho iki lho wong lak budaya iya budaya tur yo ngerti laras ngerti laras njaluk nyongo namaku dik kuwi lho ora pas dik nanani ora pas ora pas namaku bukan Yudo lagi sekarang segera aku ganti biar keren biar ganteng nama Yudo ku ganti Arya Kamandanu asik. Namaku asik. Bukan bercil lagi yang ngono dik sekarang
biar aku ganti. Ya iyo, ya iyo. Biar cakep. Biar cakep. Biar keren. Biar keren. Nama percilku ganti Ahmad Dhani. Digaene ora? Aku kene. Digaene ora? Ya. Ayo digaene. Ya ya. Ayo, ayo. Ya. Namamu bukan Redi lagi. Ganti sing apik. Ya, sekarang segera ku ganti. Aku ganti. Biar keren. Biar ganteng. Nama Redi ku ganti Asu Baung. Ye. Ye, apik lho kuwi. Apik lho. Apik. Larang regane ya, Dik. Larang. Kuwi sing Asu Baung sing arep metu setan ke to. Iya, iya. Apa liyane? Apa B? Apa B? Apa C? Aja asu to. Iya, iya, ya liyane ya. B, B. Asu ya apa? Kirek lho. Iya ampun, londo teko dik, londo teko. Aduh, iki, iki Agustusan. Dik, londo teko. Dik! Apa dik? Padahal londo kalahe karo Joker. Ya iya. Iki teko. Aduh, kita kok metune mercon bareng karo metune pecel to dik. Yogone ben keselolotan. Ah! Indonesia! Mati ya? Hah? Apa sing mati? Lah ah, ono mati berarti weh. Ora ngideki telek kok. Nadane nadane nadane. Wis wis entek purung ya. Ah, C C C gak apa-apa. Yo lakil iki dagelane disantet karo mercon, Dik. Hei ya hei ya hei ya hei. Seneng Pak Do. Apa ya Dik Cil? Sebab bengi iki aku dikei sangu Pak Do. Sing ngekei sapa lo Dik Cil? Aku njaluk lo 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 Pak Yudo. Dik Precil. Pak Redi. Pakir Plontang. Iki kudu siap lho, Bos. Awakmu kudu siap. Kudu siap. Dadi kene ape nembang apa iki? Awake dhewe omong-omongan biasa. Saut-sautan ning karo tembang. Lah. Sik-sik. Sing Pak Redi aku demen. Sing kuwi Takir Plontang hubungane karo Pak Redi. Ora ana hubungane, kuwi beda. Beda, maksudnya Pak Redi ning omah dodolan Takir Plontang, ngono lho. Beda, beda. Pak Yudo sayang. Dik Precil cakep. Pak Redi cintaku Precil. Iso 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 masak ya nek Pak Redi. Opo Precil bengi iki aku dikei piro Pak Redi? Tergantung lucu lan oramu mau pitu limo ancen dalang jiangkret. Mek ngono ya Dik Cil. Apa Dik to? Ayo njaluk urunane penonton kanggo sangu mule. Tetep karena ini 17 Agustus ya. Betul. Aku mau nyanyi. Oke. Halo, halo Bandung, ibu kota beriangan. Halo, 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 halo Bandung, kota kenangan-kenangan. Sudah lama beta. Lah gua ngerti lu, ya. Bacot musike lho bar sudah jane sudah ya wis mandek lama beta ora nek lama-lama anak wis wis kok lha wis ta cakepan iki terusno iki dalan halo halo Bandung ibu kota beriangan riangan halo halo halo
sudah iki apa to artine iki? Wis. Ya mandek berarti ya wis. Oh, kocluk kowe berarti. Lah piye to? Isamu paling bahasa Indonesia lan aku bahasa Jawa. Contone. Halo, halo Bandung. Mbok kutha Periangan. Halo, halo Bandung. Kutha kenang-kenangan. Wes suwe aku. Heeh. Kata-katane piye, Dik? Ya mbok. Dalam beta. Heeh. Ora ketemu sliramu saiki wis dadi segara geni. Kok segara geni? Lautan api. Oh iya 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 masuk. Ya bener. Yo anak pring direbut eneh. Anak pring jengkolmu itu. Lah bung. Ayo bung. Heh. Ora anak pring. Yo anak pring. Iya iya iya. Ah bener no bung. Andani ya. Berat ya. Lah apa? Dari Sabang sampai Merauke papal. Iya. Dari Sabang. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sapal sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia. Hup, saiki kaya cah cilik mbiyen. Piye? Kata-katane diganti i kabeh. Apa kena ya? Diri si bing simpi. Ya maksudnya jalan dang. Diri si bing simpi miliki berjijir pilih-pilih. Kok bisa deh? Bisa. Terus nata. Simping mi nyimping minci di siti itu. Dek. Ya krek tenang gue. Wontong hanya nera luput. Wasok gue. Terus nih tapi. Gah. Simping mi nyimping ngel pas. Minci di siti itu. Anu bos, gak kena ya bos. Angel, gak kena. Ora isa kowe ae. Ya gak isa. Ya isa. Ya cara mungkin lo usaru. Ora kena. Diri simping simpi miriki pir jijir pili-pili. Simping menyimbing minci di siti miniki Indonesia. Apa anak to miniki? Lah menika apa anak waya itulah oh miniki. Itulah ya aku gak. Rumangsaku ora ning ora. Ora isa. Iki ada acane bersih desa yang ada di desa Gledhog. Iki barengi Agustusan, Pak. Agustusan memperingati hari 17 Agustus kemerdekaan RI yang ke-72. Oh iya ngerti. Mulane apa sing mbok persembahne ning gone warga masyarakat kene? Gak enak. Lho paling tidak ya kudu duwe ta. Apa nyapo apa nembang apa puisi apa piye? Deklamasi apa apa? Aku ora tau ngono kuwi. Bisa ora? Wis iso ya. Yo tak warahi nek ora iso. Siarno. Iya. Deklamasi. Sing akeh to, bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Iki lho, Pak Yudo. Deklamasi. Arep deklamasi. Iya, Pak ya. Iya. Ya, senyare. Dadi iki lho. Kuwi lho, Tang. Para bapak, para ibu, biar deklamasi saya. Ya padha ae no karo aku. Musik. Yo, kita sambut masih bersama Pak Lapa. Gak masih Cak Yudo. Musik kowe iki lho. Musike piye? Yo nek musik kenegaraan musik. Judulnya apa, Pak? Pahlawanku. Walah. Ya pas iki berarti. Pahlawanku. Kukorbankan jiwa dan ragamu demi Indonesia. Apa ya, Tang? Ibu Pertiwi. Darah dan keringat tulang belulang yang berserak-serakan adalah saksi sejarah dari perjuanganmu. Nemen api sing gaya aku wae. Dari Sabang sampai Merauke, kau tancapkan panji-panji kemerdekaan. Jeru. Ya jeru. Ora sambo sauri goblok. Ora lawe ngomong ayo. Sang saka merah putih kau kibarkan sebagai bukti dari perjuanganmu, pahlawanku. Jasamu akan kukenang sepanjang masa. Terima kasih. Aku Pak. Hei. Jangan kau ini. Gak bisa bar. Aku pengen. Iya. Aku iso aku paling. Pahlawanku. Musik tak siar nih. Ngadani seberapa tuh? Pahlawanku. Kau korbankan jiwa dan ragamu. Anu, iya. Demi Indonesia. Roro, aku roro. Pahlawanku. Oh, tak idoni loh, sih roro kancane roro enggak. Iya loh, roro kancane. Baiklah.
Para bapak-bapak, ibu-ibu dan hadirin sekalian dimanapun Anda berada, tentunya kembali bersama dengan televisi kebanggaan Anda yaitu RCTI. Kita sambut penampilan deklamasi yang kedua dari TK02. Eh, begecot pobe kancane tak tapuk lambemu selikur. Iya, inilah dia adik kita yang masih imut-imut. Inilah dia, Pracil. Dek, burine mbok sel. Pracil ngono lho, Dek. Apa nek per? Inilah dia, Pracil. Oke. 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 Pahlawanku, abang biru lampu netisku adalah awak kuru mikir bojo loro bojo sing enom pahlawan ya ampun jaluk disayang sopo jane iki sing tuwa njur wegah ditinggal tak tuwa apuk lambemu tenan lho kemalan. Lagune sing sigrak no gak enak to. Sing sing melas lho. Maras. Maras, maras. Ira mah maras. Oh, siap. Apa enek pahlawan bujo. Iya, wis roh aku. Pahlawanku. Manuke cucak rowo. Mempunyai cucak rowo. Tawa buntute. Pahlawan tawa buntute. Buntute sing akeh hulune. Pahlawan akeh hulune. Yen digoyang ser aduh penake. Ya krik tenan gah aku. Aku. Gah. Ora isa. Isa weh, apa isa? Masa alah. Isa sampean, Pak. Weh, aku urung dagel aku wis deklamasi le. Saestu, Pak? Alah. Ben. Siap. Lagune napa? Polisi ya. Polisi. Baiklah, untuk selanjutnya siap. Yang membawakan deklamasi adalah almarhum Redi. Hei. Siapa ta? Aku titelmu apa titelmu? Hadir ora kok. Oh iya. Mas Redi yaitu SH. Ya itu susah hidup. Eh kelontang kelantung nggih kopi dhewe. Demi berarti. Yang akan membawakan sebuah puisi dengan judul Pahlawanku. Ya. Silakan. Ya ya. Sing sadu. Iya betul. Silakan. Iya, Dik. Jalile, Dik. Pahlawanku. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aku la ilaha illallah Muhammad innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut ngersanipun Gusti Pak Redi. Sae napa sae? Sae. Ayo Dik budalno yo. Piye, Bos? Piye lagune sing piye? Jare sing enes. Lagu sing enake ya. Sing maksudnya tak saiki seneng nih ya? Enggak maksudku dumen aku mandang mati. Ora tenan aku. Ya ora guyon. Kocok gak sampean tok. Guyon. Ya kok cacar rampok kon ngamini bisa. Ora ini sing ngamini. Eh muni amin to, Cak. Tak takon dasmu ora gedas kowe kok. Lah jare kon ngamini. Ora. Nesunan lho, wis-wis nesunan cah wi. Nek nesu sampean susui stroke sampean aja nesu ya. Nesu. Engko tak tumbane sosis. Aja nesu. Aja nesu ya. Gendong arep ya. Ya. Gendong arep ya. Anakmu puk-puk ngene. Iya. Sesuk tak tumbahne tempura. Tak tumbahne tempura. Nah. Nah, nggo cekelan. Nah. Iki lho nggo cekelan. Mesti nesu lho, Pak Dok. Kene gendong arep ya, gendong arep. Ya. Aja nesu. Mi aku. Mi sapa? Sapa? Susi. Leh. Oh, wis. Sampir gelap tenan tok banyak nyanyi ya kita sindenmu titane sindene lho Padha nyapa iki ya maksudnya piye lho kok malah mati no sing mati sapa malah kowe sing mati sebabe ngombe susu kedaluwarsa ora cukup no kleru sampean ayo sapa sing ditokne susi lah susi yo apa ujar aku tak ngecer iso ya lumayan deh aku tambah 50 lah iya iso lah wis toh manut toh dalang iki sangune kotak amal mesti. Mesti kumpul mau gawe modian. Ayo Susi, cepat dalan cah masih bersama Susi.
susu kendi yo bersama Susi, ayo lo, elek yo Ben, yo, wasik, berdiri sekali, malam ini belum jual bersama Susi. Bareng mesti ngoyong. Sabar, sabar no. Aja nganti anu. Iki anu lho, Dik, beda karo sinden-sinden anu. Aduh, aduh. Ora mateng anu. Semesenep tenan Dik niki. Wonten anu lho, teng ajeng wonten Pak Kades, Pak Kolik. Sekendalu Bapak Kades, Pak Kolik, perangkat-perangkat sedaya matur nuwun panitia. Ketua panitia. Nggih, kan sampun Pak Siswoko, terutama Bapak Sajuli, matur nuwun, wis pokoke tambah rezekine tambah akeh. Amin. Kowe yo ngerti ditungakne apa ne liyane kuwi. Liyane ndungakne banyak rezeki apa? Urip. Heeh, urip. Wis kok. Sing urip sapa? Heh, yo wong loro. Kabeh berarti kabeh ditungakne kabeh urip, sehat ya. Sehat. Aja karo Pak Yuto sampean malah diket-geti. Nah, karo anakku kan ora. Ora, sampean bener. Kalem, aku bener ora. Sampean iki latah iki. Dadi mana bisa. Lah, Dik, cel ngegeti ya percel senengane aja koyo jarang ngeleca latah ngono. Ido iki lho ora. Ngerti nek Mbak Susi iki wonge latah, aja mbok kageti ya Mbak ya. Jenenge sapa, Dik? Heh? Susi. Iso kaya ana anu nek kaya nek pirit kentul-kentul. Menika Mbak Susi pitalem saking pundi, Mbak? Kula saking Sumberagung. Sumberagung, Dik, Sumberagung. Sumberagung. Nggih, gunung. Nek gak salah melu kecamatan pundi, Mbak? Sumber gelap, Dik. Gelap ngampar. Oh, gelap ngampar iki lho dalane bener iki. Niki didhawuhi nembang napa, Bos? Model-model ngeten iki napa nembange? Wah, niki kudu sing kasar-kasar, Bos. Kasar. Apa contone napa? Ya, koral. Ndih lho. Tep lagu, Bos, lagu. Sing panas, sing panas. Oh, panas. Wowo. Kuwi. Lu wong kenal pot. Heeh. Tak tinggi. Lagune, Bos, ana panyunan apa lho tak jajale bocahe. Lho, lagune ya sing mesra. Nah, sing mesra. Oke. Oh, istimewa. Istimewa. Siap-siap. Rater-rater. Coba satu nada, sayang. Untuk orkes ini. Mbok loro to, Cak. Sitok ora penak nada. Dua nada. Manut aku wonge telu ya telu, telung nada. Telung manut ta tadi mbok menawak ninggal weling. Iya iya. Telung nada. Asem iki. Omong aku sini gatel ya, Dok. Mumpung Pak Mudin Kumarudin nenek kan karek nyeluk. Elek mlebu. Heya. Ho ho. Hiye hiye heye hey. Hai ya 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 ya. Jajal grup. Eh eh eh. Jajal nada, Bos. Jajal iso. Eh kene kapan nembange lho? Kok guryaye. Gau. Lambene plesteren lho ben gak omong ae. Yang istimewa hanggung senantiasa. Ada lho, bayu. Wow! Nyapo. Kowe nek doh sumpah. Ono to lele seneng. Seneng, mangku Susi ya seneng. Aku iki nang omah duwe papat te meneng ae. Lah papat to ndur dile bosok awakmu. Lah mlaku papat to ngene kabeh lho. Wis salasne kok. Mikir tak kanone genti. Oh ya pengen. Loh kae lho goblok iki lho. Nyapo semene. Iya. Aku wis sayang karo. Wale. Hei. Iki lho kramu ngene. Kleru.
aja ngene. Sing metu sing ditu, Dit. Iki lho sing ning kene. Wong karek ngene lho. Ah, ana. Saiki. Ya sesuk isuk ya ora apa-apa. Ya saiki. Arepe piye, Dik, emang? Gau. Gau. Adane lho. Gau. Gau yang mempesona. Yang mempesona. Ah, tampan. Tampan. Cantik senang nantiasa menawan istimewa la iso kaya la sola kau bucare kau membuatku jatuh cinta terpukau tingkah lagumu bikin ku tergila-gila iya wes wes jajal, wes. Jajal, sama di jajal sih. Kau coba yang mempesona. Kaiki sih lo. Yo, kau. Kau yang mempesona, tampan senantiasa menawan istimewa. Bob. Anu gayane gak ngono, Mbak. Iki kan keroncong tuh, Mbak. Tadi yeah. Aman koyo keroncong. Tadi gini. Yeah. Ayo, jreng. Kau yang mempesona angin senang biasa menawan istimewa kau ya oke jadi ini ada karena beri patah karena ini beri patah madu aku beri patah jajal dalange kono. Ora kena aku ora kena. Jajal aku ora tau ora jajal dalange. Ora. Aku mau ngomong ora kena aku. Aku kena sembarang mau apa-apane ning liyane potong. Ora mesti aku wae iki tak jajal. Lah iya, ngerti nek mataku selal mau kon ngono piye? Lah mencolot kon ndi ndi lho. Lah. Tangane. Del, cel. Ja, lah ora dibenerne apa ya kena to, Bos? Ayo tangane set ngene. Iki rada ndek. Mantul lo cel. Iki rada mundur, rada mundur. Cel. Eh, rada mundur ngene lho. Masuk. Tok. Cel yo apa to? Rapi ngene, rapi ngene. Harga diri kuwi jatuh ngono iki. Ngono ki ra entuk. Ngomong dagelan pondok ana pondok bersalin ngene ngomong nek kancane. Mewakili dagelan saleh ya aku jatuh. Lho. Kuwi lho rungokno. Ayo. Mak, jajal ngono ku mang, ya. Saiki. Saiki no. Eh, jarang. Iya, nang kene. Nang jero. Nang jero. Lho. Yuk. Isi bawa masih bersama. Mbak. Sapa? Susi. Hey, ya,
tangannya sih, tangannya sih. Mah, gak nyapa? Eh, tambahin selawe dek gede. Mah aku, ngecer, ngecer, apa iso? Dan benerong tiga iya. Aku sing senggak, ingin laku iso nih sing senggak. Sing ini bareng petang ini lah dek. Dentak to, dentak to, dentak to, dang. Eh, eh, nadamu, nadamu morat marit to. Morat marit biasa kupingmu lo. Eh, eh, eh. Morat marit pagi. Langono kau jaluk tambah bu iso. Ora. Lah emang lo bareng-bareng tangane ngene-ngene lho. Lah ya dengtak to, dengtak to, dengtak to. Dang, ayo. Eh, ha eh, ha eh. Ngajamu lho. Padakno. Wis padha. Karo baler musike iki nadane. Lho. Bareng, bareng. Karo aku ben muduk. Ben ketok. Dengtak to, dengtak to, dengtak to. Dang, ayo. Eh, ha eh, ha eh. Ha eh. Eh, kenglokoren kene, Dik. Nglokoren iki. Ketoke pita suarane pe pedhot kuwi. Iya ta. Angel yo iki angel iki. Angel, aku no grup iki melok dangdut cecah-cah iki mentelep karo aku mendelep tenan karo aku. Wedi. Wedi lah aku biasa ngene iki wis karo Monata Sera kelas e. Maksudku nyapo karo Monata. Pentas sak panggung. Nyapo sak panggung apa nyapo apa melok. Ndelok kaset to Mas ning CD-CD. Lah alah alah lele. Wong nek ora tau dicampak iki ngono lho. Apa nek nggon campak? Yuk. Selanjutnya masih bersama sinden-sindennya kelas Jawa Timur. Siapakah? Siapakah? Sama. Inilah Tuyo Kento Widodo. Waduh, cah cilik dek lagi dek kita. Hai. Yeah.
Gendok klewek, dodol kok ngadeg. Eh, ngadeg kok Nduk. Kaya kancane lho. Kan iki sik paut ketelok sampean iki. Ngadeg to. Ngadeg kok. Ndang nyanyi ya, ndang nyanyi. Kok kancane lho. Ndang nyanyi kok. Ngundang wangsul ndang bubuk sesuk mlebu esuk ya. Eh sesuk mlebu esuk. Nah. Ngadeg kok. Ndang nyanyi ndang, ndang nyanyi ndang. Karo dalange lho kok ngadeg. Hah. Mbah. Sindanmu bisu mbok jak. Dikocrok kok pete sampean iki, Bos. Le sinden. Mbah, Mbah. Oh, pernah apa weh? Oh. Apa weh? Apa? Apa ngene barangnya apa? Kene karo kene lho mau numpak mobil terus gane dongkrak terus gane dongkrak terus kene tangane ini lho didongkrak ngene lho, Dik. Bane gembos. Lho. Ah, iki lho. Karo dalange wis pernah dilup-lup ngono. Oga. Iya to kowe iki apa? Aku ora ngerti. Nyapet to enak apa? Apa ngomong-ngomong? An irunge nyeprok. Apa nah? Ayo raine mingkup. Iki lho aku jelas lho, jelas lho. Apa nah? Irungmu mekro raimu ciut. Apa nah? Apa? Nah, nyapo kok iso nyapo. Kowe kaya kintel ngono lho jare. Kintel dengkulmu kuwi wong ora iso omong. Jenengmu sapa, Mbak? Kuwi jeluk widodo sampean apa udu? Angel momen karo koyo ngene iki. Lha ya kowe kudu iso ngladeni lho nyatane iso koyo. Sing sing didelok iki suarane lha bisu lho ape nyanyi apa? Ya lumayan to rada apik lho timbang bojomu ngeses tok. Lah iki ana ngene suarane jek. Ancene ya turunan mula lho, Dik. Koyo ngono kok. Amin. Eh, jangkrik. Anu, sampean lho kok nyanyi, Mbak kok. Gah. Lho, ngenekno lho. Eh, kok nyanyi karo bos. Kowe pembayari nek kok kok nyanyi. Kowe lho pembayari aku. Ora ning ngono mbayari apa kowe rumangsaku bayar-bayari. Apa direken aku ki karo awakmu ora wedi. Masa cilik entut mambune ra enak. Salahe dhewe to ya diambu. Salahe kok ambu. Nyapa gelem kowe? Ah salahe sahabat kok ora jaban. Aku ora ro. Nyapa kok mringas-mringis? Mana nyanyi? Nyanyi. Nyawang rupamu lah. Oh jogetmu kaya iso-iso joget. Dadah. Cel. Eh, kowe iki koncane sapa to, Dik? Lho kuwi ya nyel aku dodo ngono lho. Padha iki jenenge mbakku. Dodo. Cel. Lho, mantune kadak. Dik. Punane tambir. Bapakku melok marang tuwa. Eh, kadak B. Goya. Kowe rumangsaku kowe aja ngono. Kowe lekmu joget nek iso kowe karoan kene tak delok tak tantang kene. Joget apa sirmu? Nantang rumangsamu apa lho? Rumangsamu apa kalau nantang-nantang apa? Rumangsamu apa? Kowe iki jek dereki apa? Kowe kancane sapa to, Dik? Kowe kancaku lho budal bareng. Saiki wangi. Kowe kok rumangsaku lak ngewasi aku kok ora kepenak. Nemen-nemen rumangsamu anggap wong lanang apa aku. Apa jek nek aku kaya apa? Pikir aku wedi nek karo kowe rumangsamu apa? Kaya wedok-wedok dhewe. Sik aku tak omong sik dulu. Apa dikirae awakmu wedok-wedok dhewe sik apik lho, sik mincis iki awakmu cuwili. Ngantutan. Heeh. Delok ento wajahmu koyo ngono kuwi. Lho, Dik. Apa? Lambene koyo bikang lho, Dik. Ora ning ngono. Lho, Dik. Lho, malah. Dik, apa? Iki jane iso joget apa to, Bos? Ya dijajal. Jajal iso ya? Nenyak. Jajal gelem ora? Joget apa? Ya tak warai. Ndang. Heh. Ujiane sing ora apa-apa manut ora. Yang iki sing seger-seger enek malah unyil usrok ya mbok tok. Nenyak. Nenyak unyil usrok. Ngenyak unyil usrok rumangsamu tetwapuk nganggo iki. Eh, nek iso joget. Eh, joget Banyuwangi ya. Iso ora? Lek iso ngun joget karo aku. Gelem ora? Gedak-gedak tok. Sabar to musuh cah cilik sabar. Ora ning ngono iki lho. Nangis wae ora iso ngeneng-ngeneng. Iki lho, delon. Hei. Nyapa kok iso mbok buntut-buntutan lho. Wis enek buntute dhewe. Ora ning ngono iki jenenge bebek-bebekan utawa pitik-pitikan iki jogete ngene tak warai. Lha iki lho. Ayo. Dang tok tutung tang gong tulu tok tang tok tung tang tok tang tok tok tung tok tang tok tang tok tung tong tak tong tung tok tang tok tung tong tak tong tang tok tung tong tak tong tung tok tang tok tung tang tok tung tong tak tong tung tak tong tung tok Lha bentang iso. Sing bener ngono lho. Lha iki lho, delok aja. Petet anggon gendeng ya tempian petetan. Kecil lah. Ya dinyak wae.
Jari kecil. Lan sak mini lho mengen. Semeter ra enek. Betul ndek? Ndek oh. Kendek. Masuk, Dek. Ora masuk. Ndak ada, Pak. Bocah koyo masuk e koyo ngene. Cilik kok benik tek masuk apane? Ndek. Ndek no. Ndek. Lah, kendeken. Hop, hop. Wes. Nyapo lho mbok ngono ni barang iki lho kok. Ya ben apik to jogete ben apik. Ya sing masuk-masuki ya ora apa-apa, Dik. Ntar aja cilik kok nek wis gedhe masuk. Betetan yo. Kembiang betetan. Ngene lho, Dok. Betetan. Yo kembyang betetan. Drong. Ngono lho, lek nyapa lho iki kan nyapa iki lho. Ora maju. Udon. Heh. Ayo nane. Kok telat telu lho, kok waplok. Angel lho, Dok, mengke kalu sing api-api akeh. Lho ciri dhisik wis tak ngantuk lho. Mawut. Mulih wonge sesuk mlebu isuk. Upacara mawut. Heh, betul Dek. Ndak lah. Ciro lo. Nah, awake kok lamtoro lho. Eh mlaku. Be lho, betetan. Lah. Ya kembyang betetan. Loh, eh. Duh, aduh. Lah kentuk. Pian angel. Mendek ora maju. Mudun. Mudun. Mudun lah mbok jokne terus mbok kekekne napa piye wakmu iki kok mudun. Roh mudun menawa ta kowe. Lha ndak petetan angel yo kembyang petetan mudun lah bar mudun terus lagek diungkek angel angel sing sabar to dhewe karo cah cilik sing sabar aja kereng-kereng iya iya ndang cah cilik awake panas ora bareng anu ya ora bareng nakal ya ya ndang iya iya kok tak gendong ngarep ae iya lho kok ayo petetan yo kembyang petetan iki mang bar dipangan wong mendem-mendem ning guri ngono iki gak iso bos angel iki wis angel ladenane gah aku wis ben sak karepe dhewe karepmu nyanyi karepmu jungkir balik karepmu ape ngebong desa karepmu seram anu wis kono sembarang ngono angel omong maning awakmu iki les heh goblok apa enak dagang kodak ngene ini ya sini ini lho malah dilokne karo tukang kendang widodo goblok lho jare lah widodo goblok ya jare wah sok apa dengkulip dengkulip melocot duduk iki lho bokong papak jare pinter iso iso ya ne muni sak muni mung lak iso tangan to dites dites menyak ora lara atimu ya gek bokongmu ya nyenthok kok dirongo bokong papae gedang tugel-tugel lho isa ta solek gluntang glantong jajal gluntang glantong ha nggone iki lho gak gawe kuwi lho aku dhek nang gak sir nggih kuwi lho ora maksude omahmu kelo ana kentongan lho bapakmu kan nang omah dadi kami tuwa Pak Yudo gampang mungkret jajal. Bosok prawe. Suwi-suwi modot. Pak Yudo gedhi papak ndek njajal. Bosok prawe. Jam 4 kluget-kluget. Ya iso. Tenan. Bapak potong rambut. Iso no. Ora mungkin iso. Angel kowe. Rambut. Rambut goblok. Rambut. Bicang iki. Lek tak koplok kowe kok. Piye rambut tapi nggone beda. Goblok. Ya. Kowe ngatas Banyuwangi kowe nesu. Ya toh. Lara atimu? Lara. Jajal sikno. Sunda boy. Apa? Bajing loncat. Oke. Tak layani mung koyo ngene. Kowe lanangane lho. Iya. Oke.
aku lanangane ono wedane. Yo, bancing loncat. Sapa sing nembang? Lah, kae. Enggak aku lanangane kowe. Padha cilike kok, Dedok. Eh, engko anak-anak minti ya meniki cilik-cilik. Yang krik tenan nek bocah. Ora apa-apa lah, sabar lah kok anak. Malah nek ngedusi minakno Dik karo ayu, ayo ngedus, ayo ngedus, ngedus. Diwe ngono dibal. Bancing loncat. Sing nembang anu, Kori. Kori, Kori. Kori niku sing putih. Kori nomor loro kan. Oh, masuk kuwi. Ya kok iki mengke mawes aku engko nembang an bajing loncat ya ya wis tak sampekne lho ya lho. Gampang jaluk. Ucah, kok cah gampang jaluk. Jaluk deh. Gampang jaluk, gampang meteng nggih. Iya. Bajing loncat ora mesti sesene. Iya, oh ya mbok. Men siji dhewe. Siji, loro, telu. Siap nih lalangan wedokan ben anak-anak cilik-cilik padha cilik, anak-anak mindi. Ya. Yeah.